Assalamualaikum, selamat sore. Wah, angin banter kene. Assalamualaikum pokoke. Iki angin banter iki wayah nuthuk-nuthuk iki adate Ponorogo iki nuthuki ngene iki. Angin. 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 Wis hilang kan? Hilang kan? Nggih, lagi teko. Lagi tekan ae. Wis nek mong kothekan lho. Laut kering bisa basah. Aja nyanyi. Nyanyi ta? Ayo. Iso lho. Wis angine teko e. Angin. Angin banter kan? Endi? Angin. Aku adalah pengendali angin. Apa ini? Wedi pisan angine pisan, ora neng. Ya wedi. Iki adate wong Ponorogo kene iki pokoke lek angin banter, sejak angin iki kon nuthuki wis sak enake mbok pring mbok apa kon nuthuki kon dadi ben enek swarane. Nggih. Tak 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 ngono ae. Iki cara anu ngusir Aku kan jadi kan aku pengendali angin aku. ngusir angin sing arep teko. Pengendali air ya enek, pengendali angin enek. Pengendali api. Lho. Ora banter berarti yang Banter. ono. Nek enggak sampai rene. Enggak sampai rene angine. Tapi ini kudu stop kene kan. Kudu di stop, kan stop kok rene malah. Iya, terus mikuli kaya ngono. Yo. Lho, kok banter iki? Oh iya wong tutuk-tutuk Tuh tok. kono. Oke bener. Oke, koyo ngono ae duduk. Banter ngesor berarti. Yo, stop banter iki. Ini parane rono paling. Angine ra munggah. Go, jadi kene stop deh bro. Yo kita oke. Oh iya angine teko. Oke. Iki barudan bolo dadine. Tuh, yo teko nih. Banter. Gak wani rene isan angine. Wih, sari ya, sari, sar. Banter. Iya, oke. Ngomong. Iya, Iki. silir-silir tok. Angin. Lho. Oke. Ora bater ah. Iki lho. Wong kene iki ngene kabeh bolo. Pokoke lek angin banter, mesti kon nutuki pring iki. Suara pengusir Angin. angin lesos.
Kira delok pengendaline nak. Heh? Pengendaline delok, pengendaline ngene iki pengendali angin. Angine ngene kae. Tapi iki gak tek banter iki. Dewe arep mlaku nyandi. Hus, nyandi wi. Kok iso iki lho? Esa, Mas iki. Nyandi to wi. Apa ini? Nyapa to? Koyo. Burak angin kowe. Wong burak angin nak priye kok gawani rono rene lho. Lha piye burak angin to? Kok tutuk-tutuk. Angin, Mbah. Angin. Mbak, burak angin. Gue burak angin. Tak burak angin nih. Terus kene angin kok. Son. Wes simpanan. Wes gak enak angin isan, gak enak moro isan wedi. Pak ya, iki pra pengendali angin kok. Nah ya wes lah. Adate Ponorogo iki. Kendali angin. Berhubungan ini yang Iya. kita bercengkerama. Kok iso? Ya, kita harus bermesra-mesraan di sini. Apa itu bercengkerama? Cengkerama ya wajib bicara apa gitu loh. Bikin kopi dulu mas. Bikin kopi. Apa? Nggak ada banyu ya. Iya. Ngaduk banyu dulu. Ndang kowe gede godhok kok. Kok iso? Ya, iya to, godhok tenan. Nah. Godhok, golek banyu sing mening aku. Nah. Kok iso lho. Iya to. Nah, godhok. Iki lek tak belajari etes no. Gawe anu iki. Ya banyu. Iki lho, Belo. Terima kasih buat Pak Didik Kulot dan Mas Nopek Nopian yang sudah membantu renov rumah ini. Hasilnya seperti ini, Bolo. Iki. Terima kasih buat dulur-dulur SKC, matur nuwun iki hasilnya seperti inilah penampakan dari rumah yang sudah direnov hasil donasi dari Pak Nopek Nopian dan Pak Didik Kulot. Ya, gitu. Dapurnya. Dapurnya berantakan. Gawe kopi toh, Yang. Aku sing manis loh kopine wae. Dapurnya berantakan iki. Aku kopi manis ki tapi kemanisanmu sayang. aku mau menciummu sayang aku. Joko yang ngono mas. Iya ta. Ora oleh. Gak apa-apa, tak bojone dhewe kok. Tidak bisa. Iya. Kok kompornya mati? Ora, kompor mati piye? Mbahku turu bolo. Mbahku, Mbah. Turu, Mbah. Tuh, nggih. Mbahku wis lebih tak kerodong piye gak diker nyamuk wae. Kok mie enak ya? Mie. Mau makan mie kamu? Kowe. Bikin satu aja kamu, nanti aku kayaknya udah kenyang kau. Nyang. Iya. Aku bermangan tapi sama. Bermangan yo. Arep mangan ae ora apa-apa. Bir lemu awake. Bir gendut. Ya kopi. Ya kopi bersahaja ini. Mau kemana kamu? Aku juga apa ini? Apa? Mangkok. Mangkok. Iki pawonku ngene lho, Bolo. Pawon iki jenenge pawon utawa dapur. Iki belum tak rapikan, bawah juga belum nanti bentar lagi mau tak belikan pasir buat ini dirabat nanti nih, dikasih pasir nanti
Mau bikin mie ya? Oh ya. Bikin mie dulu. Jadi mie krem jadi. Mie krem. Iya, mie krem. Mie star krem. Pakai lombok loh. Ojo kayak lombok kok pedesen nangis. Nggo. Ngelak pedesen nangis no. Hah. Iki jenenge kopi tubruk jenenge. Kopi Starbruk. Bikin kopi. Nyapa to pitik turut di rumah kae? Ya, ayo. Syah. 11. Ya. Ngadep nang kowe to. Ya. Oke, terima kasih. Oke, terima kasih Bolo. Iki keseharianku ya sing ngene iki. Di rumah yang sederhana ini tempat kita berteduh ya di sini. Bos, terima kasih pokoknya jangan lupa ikuti terus YouTube-nya Turno Lele. Jangan lupa dan terima kasih buat Bolo SKC semakin jaya, SKC semakin di depan. Tetap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.